Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbalan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Lan mugi-mugi lumantar sabdo rahayu peparing dalam Gusti kula panjenengan sansaya saged nggayuh karahayon tinuntun ing sabdo dalem. Lan lumantar wawasan Injil dinten menika Gusti tasih nglajengaken sabdo rahayu ingkang magayutan kalian bondo donya. Kados pundi bondo donya ora mung marakake atine awake dhewe kelet marang bondo, ning ya marakake atine dhewe pikirane awake dhewe bisa ngrasa sumelang, gampang kuatir lan sakpiturute. Temtu yen manah kula panjenengan tansah ngraosaken was sumelang kuatir, temtu menika tebih kalian karahayon, tebih kalian katentreman lan gesang ingkang namung kapenuan rasa was sumelang menika temtu gesang sing boten kepenak. Yen kula panjenengan lajeng ngraosake uripe awake dhewe wis ora kepenak, terus bisane ya mung ngurusi uripe dhewe. Ora bisa ngabdi liyan, ora bisa ngabdi Gusti. Pramila Gusti paring pitedah lan pemut dumateng para murid. Wong iku ora bisa ngabdi bandara loro. Mengko teneh sing siji ditresnani, sijine disengiti, sijine diraketi, sijine didoi. Kowe mokal bisa ngabdi Gusti lan mamon. Nah, kados pundi Gusti sansaya nuntun kula panjenengan anggenipun bangun sikap dumateng mamon utawi bondo donya, supados sansaya neguhake awake dhewe anggone nggayuh karahayon. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 6 ayat 21 ngantos dumugi 39. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene. Wong iku ora bisa ngabdi bandara loro. Mengko teneh sing siji ditresnani, sijine disengiti, sijine diraketi, sijine didoi. Kowe mokal bisa ngabdi Gusti lan mamon. Mula pituturku, aja kuatir mungguh ing uripmu. Apa sing arep kok pangan utawa kok ombe, lan aja kuatir mungguh ing badanmu. Apa sing arep kok sandang? Anda urip ajine ora ngluwi pangan, lan badan ora ngluwi sandangan. Delengen
manuk-manuk ing awang-awang. Ra ora tau nyebar, ora ani-ani, lan ora nyimpen ana ing lumbung. Ewadene diparingi pangan dening ramamu ing swarga. Handak kowe ora luweh aji. Kowe kabeh sapa sing marga melang-melange bisa nyambung dawane umurmu sak depo wae. Ya gene, kowe was sumelang prakara sandang. Tamatno kembang bakung ing ora-ora kae. Sing uripe tanpa ngrekoso, tanpa ngantih. Ewadene kandhaku, Prabu Sulaiman ing jaman kamulyane, agemane ora bisa ngembari endahing kembang mau. Layen suket ing ora-ora wae, sing saiki isih nanging sesuk wis dicemplungake ing geni, disandangi kaya mangkono. Mendah kowe wong sing cupet ing pengandel. Mula aja sumelang lan kondo. Apa sing arep dak pangan? Utawa apa sing arep dak ombe? Utawa maneh apa sing arep dak anggo? Kabeh iku mau ya diluru-luru wong sing ora ngandel ing Allah. Ramamu ing swarga rak ya priksa yen kabeh iku kok butuhake. Golek ana dhisik kratoning Allah lan kasunyatane. Mengko liyane rak ya katut diparingake. Mula aja kuwatir prakara dina sesuk. Sesuk rak ana urusane dhewe. Saben dina nggawa sanggane dhewe-dhewe sing cukup. Makaten Injil dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, makaping-kaping lumantar wausan Injil dinten menika Gusti paring pangandika bab aja kuwatir, aja wasumelang. Langkung-langkung magayutan bab pangan lan sandang. Pangan kali sandang menika termasuk kebutuhan dasar, kebutuhan pokok ingkang mesti dipun betahaken sinten kemawon. Pendak dina awake dhewe nedha nggih, kepara wonten sing nedha sedina ping 3. Sandang menika nggih penting. Awit nggih lumantar pangan lan sandang menika ingkang estu gampil sanget kula panjenengan raosaken langsung efeke. Nek ora ana pangan, awake dhewe ya mesti ngelih. Nek ra ana sandang, awake dhewe ya mesti isin. Kepara duwe sandangan sing wis lawas, kadang kala ya awake dhewe isin. Kula nate manggi umat ingkang boten kersa tindak gereja utawi boten aktif wonten ing pasamuan amargi ora kagungan sandangan sing pantes kanggo misa, kanggo pepanggian-pepanggian. Menapa malih yen awake dhewe nduweni karakter gengsinan. Nah, menika bab sandang dadi luwih penting. Arep nyandang kaya ngopo menika diitung tenan. Mergo sandangan kuwi ya ngetingalake status. Umpamane nyuwun sewu menika nggih yen nyandangi jas-jasan. Wah, terus awake dhewe mikir, wah kae mesti pejabat, kae mesti pimpinan. Ning nek sandangane kluwuk wis suwek-suwek, wah paling kae tukang kebon. Nah, kadang kala mekaten,
ngetingalake status, sandangan ngetingalake status. Gusti Yesus paring pemut dumateng para murid, dumateng kula panjenengan sami, kados pundi bondo donya ingkang awujud sandang lan pangan uga bisa berpengaruh tumraping karahayon ingkang kepingin kula panjenengan gayuh. Gusti ngersakake supados ingkang sepisan golek ana dhisik kratoning Allah lan kasunyatane mengko liyane rakya katut diparingake. Menika ingkang dados pemut saking Gusti dumateng para murid. Awit menapa tantanganipun kados ingkang dipun ngendikaaken Gusti, para murid awake dhewe ora bisa ngabdi bandara loro. Awake dhewe ora bisa ngabdi Allah karo ngabdi mamon. Yen awake dhewe isih sumelang bab mamon, bab sandang, bab pangan, bab bondo donya, awake dhewe ora bisa ngabdi Allah. Biasa nggih wonten ing lingkungan, wonten ing pasrawungan, kadang kala wonten umat jane potensi, gadah bakat, gadah kemampuan ning ora bisa cawe-cawe ana ing pasamuan, mbuh dadi pengurus, mbuh melukur, mbuh liyo-liyane amarga golek pangan. Amarga isih kuwatir bab pangan lan sandangane. Lan ing jaman menika pangan karo sandang kabutuhane luar biasa. Lari-lari jaman menika nek anggone mangan mung sego karo jangan wis do wegah. Ora gelem, pingine ya nggo iwak-iwakan minimal. Bab sandangan ing jaman menika ugi ora mung klambi lan kathok. Isih sepatu, jam tangan, HP, kalung, bando lan kathah sanesipun termasuk lipstik. Awit saking kabetan sing dirasakake sansaya kathah bab pangan karo sandang, tiyang lajeng tanda kutip kepeksa ngabdi mamon lan ora bisa ngabdi Gusti. Ingkang kaping kalih, kula panjenengan para murid dalem kadang kala ngrasakake wasumelang amarga cupet ing pengantel. Gusti paring pitedah dumateng para murid lan kula panjenengan supados ing babakan mamon awake dhewe pitados dumateng pangreksa dalem Gusti. Lumantar conto manuk-manuk ing awang-awang lan kembang bakung, Gusti ngetingalake kados pundi Allah ngreksa awake dhewe. Lan kula panjenengan sami menika langkung aji tinimbang manuk-manuk lan kembang bakung. Ing atase manuk-manuk karo kembang bakung we direksa dening Gusti apa meneh awake dhewe. Mila kapitadosan dumateng Gusti menika ugi nedahaken kula panjenengan kados pundi paring papan kangge Gusti makarya ana ing uripe awake dhewe. Aja ngasi awake dhewe rumangsa le berjuang golek pangan sandang kuwi mung aku dhewe. Gusti ngreksa awake dhewe. Yen kula panjenengan nggadahi kapitadosan ingkang mekaten, awake dhewe tetep bisa ngabdi Gusti, ya golek upo, ya golek swarga. Nanging menika tantangan, mboten gampil kula panjenengan gadahi kapitadosan Gusti sing tansah ngreksa. Mugi-mugi Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik
kula panjenengan jejering murid-murid dalam Gusti, jejering tiang Katolik, lumantar sabdo dalam Gusti ing dinten menika, sageta tansaya kagigah semangat leladosan kula panjenengan sami. Mugi-mugi kanthi pangabdi kula panjenengan sami ingkang sansaya mekar, Gusti paring lintu kesehatan Bagas kasarasan, kawilujengan lan karaharjan tumrap kula panjenengan pribadi, tumrap berayat lan tanggel jawab kita ana ing madyaning gesang. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.